prayogana lungguh sekabehing sentana nayaka tantomelan prajurit kabeh. Ayo padha muja lan muji syukur marang Gusti kang paring sumber hanyumbring sumbering urip lan Kabupaten Binangun supaya bisa kencar-kencar pindha hanggayuh kencana rupa marang sira kira patih reksa praja. Dawuh katimbalan Kanjeng. Selak ndodok rasane atiku. Aku kepingin mangerten tata rakite ing Kabupaten Binangun. Nggih. Kepareng matur lepat nuwun pangapun. Iya. Dene kewajiban kula saben dinten naliti gesangipun kawula. Wiwit ingkang mapcan ing pucuking gunung ngantos dumugi ing Kitha Raja. Niku boten wonten ingkang ngalok kekurangan. Wiwit sandang pangan sarta papan. Awit Kanjeng Dipati Sasrawijaya mung tansah migatosaken dhateng panggesanganipun kawula kejawi saking menika. Kepiye Dipati Sasrawijaya? Soaning kawula nayaka dalasan tampana
sedaya ngebaki pendopo ngantos dugi ing paraja. Amung wujud kepengin nenggo dawuhipun Kanjeng Dipati Sasra Wijaya. Kira-kira Pati Reksa Praja. Bombong rasane atiku. Sawise aku keprungu marang atur, nanging aja mung cukup sandang lan papan anggonmu migatekake para kapok. Nanging pawiyatan luhur uga diwangun supaya para kawulaku padha asis lan ora gampang dijajah marang bangsa liya utawa negara liya. Dados niku perkawis. Lah dene ingkang naliti bab wewangunan wiwit ing Karang Pradesan ngantos ing kutha niku ra tumenggu ingkang naliti. Dadi kula Apa kaya ngono tumenggu Biro Pati? Boten sisih paturipun Gusti Pati. Wiwit Karang Pradesan lumebet wonten ing Kitha Raja. Sami aluk tentrem ayem kemah-kemah katata wanda. Binangun menika negari alit. Nai saben-saben gangsal taun tartamtu minisuda nem-neman ing supados dados prajurit. Saben kalih taun para muda kepengin ngabdekaken jiwa raganipun damel tentreming Kabupaten Binangun. Malah sakmenika Gusti Pati. Aturan besok para wanita ugi kepengin ngabdekaken jiwa raganipun, kepengin dados prajurit wonten ing Binangun kangge njagi katentremaning Kabupaten. Bagus kuwi Gunapati. Pancen iki sing tak jaluk. Nom-noman kae padha dikumpulke. Kudu bisa dadi prajurit. Yen wis bisa dadi prajurit, kudu bisa dadi bentenging Kabupaten Binangun. Mula saka kuwi pakaryan kang becik dilestarekake. Sira Reksa Praja lan Gunawati. inggih kados pundi Kaji. Bombong rasane atiku satungkapan maneh. Bendaraku Kanjeng Pangeran Purbawinata bakal dadi calon ratu ana ing Tunjung Pura. Kamangka dina iki dina pilihan. Pilihane iki loro. Siji Kanjeng Pangeran Purbawinata kaping pindho utawa kaping loro kuwi Kanjeng Pangeran Tejokusuma. Nanging aku yakin, aku percaya, aku duwe bondo, duwe donya tak asoke kanggo nyengkuyung Pangeran Purbawinata. Lho nek perkawis calonan ratu niku menggaeng kula gampil. Nuwun sewu. Nggih. Panjenenganipun Kanjeng Dipati menika anggadhahi jago nggih Kanjeng Pangeran Purbawinata. Pancen bener. Mongko kaskaryaning negari ing Kabupaten Binangun Ya. niku bebasan dipun tuplak kangge sabiyantu lan Kanjeng Pangeran Purbawinata dene dados lan botenipun mangke gumantung nayaka kawula wonten ing Tunjung. Yen miturutmu piye? Kedahipun dados. Awit menapa? Andan kula saben prapatan mangke badhe kenjaki katentreman ngawekani menawi wonten bab sumurping banyu piyambakipun andum arta boten sami kalian panjenengan. Nah, menika kersanipun dipun cepeng dipun lebetaken pakundar. Lah, bagus. Nggih. Aku pitaya kalamun Kanjeng Pangeran Kula mangke Purbawinata iki dadi. Nanging ewa semono nganti tekan seprene durung ana pawarta kang gumathuk. Nuwun sewu Nggih. menawi taksih wonten kawigatosan ingkang kedah karamungaken jalaran pilihan ratu niku rak dereng dangu.
Mbok menawi taksih niwung manahipun menggalih ing bab perkawis menika. Nanging kudu ana gandhek sakembaran kang utusan supaya aku diwenehi ngerti. Ya sapa mboten nak. Lho, kowe kamu sowan anu ta lho. Monggo. Alane, Mikir aja. Iki kepakane Paman Kipati. Dipun adhep satunggaling layaka praja. Malah boten wonten palenggan ingkang botang. Menika mujudaken panyengkuyung lan panjenenganipun sengkuyung sedaya nayaka praja wonten ing Minangka. menika leres. Kanjeng Pangeran, Nggih, sarawuh handika kula ngaturaken pasegan Bonobrawi. nggih kula tampi dawuh sami-sami. Kados pundi wusananipun? Sasampunipun panjenengan menika dados calon utawi pilihan jumeneng ratu wonten ing Tunjung. Nuwun sewu. Yen kula badhe jumeneng Nalendra wonten ing Tunjung Pura, gagar-wigar kang antuk karya tegesipun kula wurung dados ratu. Wurung. Aduh, Umur nempalaken nenenan kangge jagi-jagi sampun ngantos wonten tiyang alit ingkang milih dhateng Teja Kusuma. Kedahipun milih dhateng panjenengan. Lho kok kabar iki pripun? Kula sampun mlebet wonten ing Baris Omah. Saben Baris Omah wonten tiyangipun gangsal kula sukani artos sedasa. Lah menika kok malah boten dados menika mratelakaken bilih kula menika nyengkuyung lekas panjenengan. Nanging kenging menapa kados panjenengan menika boten saged dados Nalendra wonten ing Tunjung Pura. Kula kok bingung kalih panjenengan. Bingung kados pun. Kalih tiyang-tiyange sampeyan niku. Jane iso dipercaya, iso do nyambet gawe napa mboten. Menapa boten? Ingkang jenengan kersake niku dos Nek pancen tiyang-tiyange panjenengan menika saged dipun pitados, kula saged kelampahan jumeneng Nalendra wonten ing Tunjung Pura. Nyatanipun kopi wong iku angger gaweane do ngombeni arak nggih nyambet gawe nggih boten pecus ngeten iki. Kanjeng Pangeran Nek Prabu. jenenge nyambet gawe sing bener nuwun sewu. Nggih. Kula niku nggih duwe wong duwe sisih pelik supados naliti wonten ing desa ngadesa. Lho niki atore temenggung panjenengan duit 10.000 niku angsal napa? 10.000 niku nek ditu mungsuh 50. Napa mboten glempang? Nek sampean niku mboten duwe modal, mboten sagago kalih kula. Lah, Nuwun sewu. Kanjeng Pangeran Kargawinata. pripun? Kula menika jejering Batak. Nggih, kas karyaning Kabupaten Binangun. Ibaratipun sampun kula tumplak blak. Nanging nika sing lepat panjenengan. Lho, Kenging menapa panjenengan menika mboten paringi palih utawi paring asok supados kula warataken wonten ing kawula. lho, sampean niku malah lucu. Wong nyambet gawe niku sing pinter. Aja didom rata. Sithik ning tetep, sithik ning tundone entuk isi. Tuwas didom rata. Nek mung sithik andome, ning nek sithik andome akeh. Tuladhane nuwun sewu. Wong sak omah niku enten wong 5. Nggih to? Niku mang gebuk liyane andom 10.000 jenengan
Lepatipun jenengan. Kula menika jejering bupati. Menawi sak omah tiyang gangsal kok diparingi ibrate setunggal. Nek wonten iri lan meri, lajeng pundi dununge adil? Lho. Jeneng nyambet gawe kados ngeten pun gawean kula. Kula niku pun cetha, pun ngerti. Nek jeneng sapa wae sing ngrake danan karo dhuwit. Pun cekap. Sakniki ngeten Pak. Rening panjenengan niku nyengkuyung dhateng kas kula. Nggih. Supados jumeneng wonten ing Tunjung Pura. Sakniki kula tagih. Dipun. Najan to wedal sakmenika ingkang dados pengayoman wonten ing Tunjung Pura kadang kula Tejo Kusuma. Ning kula tetep bacutaken ngen kula anggadhe pacet. Kados pundi caranipun Tejo Kusuma saged lengser saking Jatiloyo ing Tunjung Pura. Kula ingkang jeneng ratu wonten ing Tunjung Pura. Kersanipun panjenengan ngoten. Yen menawi kersanipun panjenengan mengoten, kula menika badhe ngetapke para prajurit binangun kagem nglenseraken jejak perang wonten ing Kangge rumiyin kangge pangantep-antep menawi kula kelampah dados pengayoman wonten ing Tunjung Pura ing Binangun badhe kula damel mutian bumi mutian sing ora kena pajak mboten namung putra sampean mangke badhe kula lenggah agen pinaka garwa prames wali wonten ing Tunjung Pura. Kula nilake matur nuwun ingkang tanpa papindhah. Kagem pengantep-pengantep panjenengan ugi. Panjenengan seksen. Ing mriki kalenggahan menika Sasrawijaya sutik nyembah wonten Tejo Kusuma ing Tunjung Pura. Kula pitados kelan panjenengan nanging rening kula tumapak wonten ing Binangun laku dedemitan mbok menawa wonten satunggaling nayaka praja saking Tunjung Pura sautawis wedal kula badhe katrem rumiyin wonten ing Binangun. Monggo menawi panjenengan sumbe langkung rumiyin. Langkung maneh Arene. Iya. Itu moho. Kalamun ono. Tapi pasang Kalau biasa. Gusti Patih Jaya. si Adipati Sasrawijaya. Ngaturaken pambagya harja Sarawupati. Ayo tiba sapadha-padha. Namung kemawon panjenengan menika rawuh wonten Binangun. Mboten paring gandhek sak kembaran. Menawi panjenengan paring gandhek sak kembaran utawi cecala. Kula menika badhe yasa rata rakit joli jembara kangge hemapak panjenengan. Matur nuwun aturira mangayu bagya marang teka. Mung wae tekakurene kuwi ora kampir ning aku ngelengake. Merga sambung lan swasana ing Tunjung Pura. Kawruhananmu ya, Di. Nggih. Sawise Sang Prabu Tejo Kusuma ngasta bawat kanalendran ing Tunjung Pura. Okeng para saka guru padha mangarsa tiba marang Siadi Kabupaten Binangun Korsi kuwi kumplang. Tenane ana apa kok Yayi ora nate marak sowan ing Binangun. Kanjeng Patih Silipun. Estunipun menika sampun kula temaha. Anggenipun kula menika mboten sowan wonten ing Tunjung Pura. Kula sutik nyembah dlamane Tejo Kusuma.
Binangun kuwi ke bawah ing Tunjung Pura. Nggih. Binangun ki mung sak kabupaten. Terus. Nek si Adi bakal balelo mengkang pernatan kita ibaratake yen tuwuh peperangan mungsuhe kuwi timun karo duren. Ya. Timune manggon Binangun, durene ana ing Tunjung Pura. Mula aja nganti kedarung-darung. Kowe becik si Adi tak kanthi bebarengan. Ayo, monggo yen ana dukane Sang Prabu Tejo Kusumo aku sing bakal sabiyan. Giri lusi jalma tan kena bener. Apa? Senajan to suket kae ning dhuwur gunung ning dhuwur derajate. Heeh. Aja ngias marang kekuatan ana ing Kabupaten Binangun. Senajan to Kabupaten Binangun kabupaten cilik nanging sengkut bumreguting kawula nyawijake tekad bisa njongkeng ana ing Kraton Tunjung Pura. Nek ngono wis ora kena tak jarwani. Ora. Tanteni jogo. Enten ana jopo bae pesan bae. Wes. Niki tanpa lakon kakuwe dene gede. Red rampet brongkat kimpul. Beki badang sayuta. Monggo. Ngomelaken. Wijaya wis didodo lan ketemu. Nedya bali nang Tunjung Pura. Ya. Mula aku njaluk kanthi banget. Mengko nek ana tekane bergatane prajurit saka ing Binangun terus serang wae. Ya,
aku mentolo karo. Taker marus mirang tatuing papan. Maju saja guys, tak ketek siap. Bos, ah, Tius. Mandek kowe. Kancing ibu ki adat sabene catet karo aku. Ning kok ya ora ana. Abdi ya ngono. Ah. Kok ya wong dhewean ning pawon kamutrek. Kabeh iki pakar tinepate Jaya Wiguna. Aku titip anakmu. Ayo nggih. Aku jadi wong Amo. Nun sewu piye nggih? Wis ora usah wedi. Ora sida ngamuk. Catet marang ibu nggih. Jane aku arep ngamuk. Bareng roh model ngene iki ora sida ngamuk. Sinten to nun sewu? Penyaniko sinten lan kersane niki badhe ngupadi sinten? Ngamuk kalih sinten? Aku goleki Bupati Sosrawijaya. Sosrawijaya. Maulati saka Rono Anggana mlayune ning taman kene ora ana Sosrawijaya sing ana kok malah wong wedok loro ayu wae. Kula aturi pirsa nggih. Iya. Kangmas Sosrawijaya sampun sedo. Sosrawijaya mati. Leres. Kowe ana sambung rapete apa lan Kula garwanipun menika putranipun. Kowe garwane, kuwi anake. Alah ya ayu ayu. Ibu kok malah sambat yo nggih. Sing kudune sambat ra ibu lan sliramu. Temren niku sinten to? Ya niku sinten to? Ditepungke wae ya. Aku kuwi pepatih saka Tunjungpura. Jenengku Patih Jaya Wiguna. Oh, panjenengan to? Iya. Kang asma Jaya Wiguna. Jaya Wiguna kuwi duda. Kula niki mboten takon perkara duda. Kowe ben ngerti ya, jenengmu sapa? Kula Dewi Rukmini. Kowe Dewi Rukmini. Lho kok Rukmini? Dewi Rukmini. Iya Rukmini. Sing siji Retnawati. Retnawati. Ngene ya Rukmini. Gandeng bojomu wis mati. Ateges kowe rondo. Wis ana tetembungan rondo kesuwen kuwi ora kopeng. Nek ana duda kesuwen ora kajen. Monggo aku duda kowe rondo. Terus Ben kowe ora kesuwen, kowe tak openi. Nek kowe gelem dadi bojoku, aku diajeni. non sewu nggih Gusti Patih Jaya Wiguna. Ya. Wong garwa kula ki mampir ingkang mejahi. Lho kok kula kok badhe nyanyi mengko pinangka dadi bojo. Kowe aja nyalano aku nek aku mateni bojomu. Lah kok mboten? Merga bojomu luput munggo ing negara Tunjungpura. Dheweke wis ora bekti karo Tunjungpura. Bojomu mbalela ing Tunjungpura. Aku utusan Nalendra Tunjungpura. Dadi nyalahno aku.
Mergo aku iki saka. Nun sewu. Iya. Tindake kanthi aris ra nggih saged. Mboten usah paten pinaten. Wis ora kurang-kurang nggonku ngripih sarana alus ning tibaing padha. Bojomu ora mendha ning sangsaya ndadra. Mula ya cilaka. Jenengan iku mboten mikir. Kula niki kelangan bapak. Kula isih cilik, isih ki butuh wong tua kakung. Jenengan kok tega kalih bapak. Tak tutup ucapmu, Nduk. Ya, nek aku mbok kon mikir mergo kowe kelangan bapak, kowe bakal entuk Pak Anyar. Hah? Pak Anyar. Iya. Ger, ramamu wae lagi dipetak. Bebasan lemah wae durung garing. Iya. Yen to kok kepengin duwe bapak saru nggih. Nang Bu, karo lak dereng Saru kuwi nek ora gelem, nek gelem. nek gelem dadi sari. Wong 40 wae durung. Dereng. Wis to. Dikresak. Perkara 40 kok tak ragatane. Loh. Sing penting aku saiki anakmu golek bapak sambungan, tak sambunge aku. Ih. Ya. Iku Gelem to. ya, Ro? Iki lho, kaos tipan anjir. Ih, jenengan kok kurang ajar kalih. Aku bapak lho. Alah boten. Ora duwe calon bapak kados penjenengan. Ora apa-apa waton kowe manut kowe gelem kepenak tembe mburine ya. Kula nek duwe bapak niki wedi kok Ibu. Lah kok wedi nggih? Wedine manggon endi, Nduk? Ketingale kelakuane kados wedhus kok Bu. Sekeplasan kaya wedhus ya, Nduk. Nggih. Ning buntute wis tak kethok, Ih, Nduk. ora kono boten gadah. Wis ora iso kupat kabeh. Nggih ora. Ya. Ibu ora kepengin aku. Rukmini, gelem kowe tak boyong ing dalem kepatihan. Ya. Mengko kowe dadi bupati, aku Pak Patih. Ih, Mona, kula ora dadi bupati ora apa-apa. Ya. Mergo kula niki lagi susah, lagi kelangan bojo. Aja susah nek kesusahan cilaka ya. Gelem ya, Dik? Iki lho, Ger. Pimpin ibu diciwiti, Ger. Iki lho. Iki lho. Ora aja nyalahno aku. Lah terus nyalake sinten? Salahno anakmu. Lah kok kula iso. Anakmu nyeplek bokongku, tanganku nyeplek bokongmu. gue emat bokong ibuku. Salam aku mau keploki. Lho ora ngono, Gusti Patih. Iya. Lho momo sampean bokonge gede, lho bokongku cilik kok Bokongku sampe wis ceblek. tipis. Wis kok tak sisikno bokongku ya. Gelem ya, Dik? Kok nak kon kula Bu? Kula mboten saged. Ra gelem to nggih siram. Kula boten Karo saged. kanu ae nggih. Aku tak golekno Pak nggih. Apa? Pak Jasmu ning ndi ya? Aja semorana turu. Ayune tumpuk undung. Atas sliramu ae. Dasar layu. Mane ning kono. Lengkong Kula dicaplek. Apa-apa wis kandel. Anake bokonge gedhi. Mboke bokonge trepes. Lho, ora apa-apa to. Mergo wis digowo anake. Wis duwe anak. Iki keturunane Pak E. Iki nular karo bapake karo ramane. Gandas luas. Apa? Jenengan ki ngono. Gandas luas. Aja pijer lan rasane. Alah ya. Hati sampean.
gelem tak ambung. Apa Bu? Lo ya ra sudi kok ya. Ambung kok ajakane. Rene Rukmini kowe tak rangkuli Ora sudi. kowe tak sayangi Ora siut. kowe tak keloni Ora butuh. alah ya Ani malah kowe, Bu. Lho, ora sudi ra geger ya. Gobong ya. yen ra gelem dadi ati Alah ya ya. Ibu, lah lagi kono ambekane wis pedhot. Lho ora ngono lho, Nger. Ibu iki tekor. Lah terus sengak-sengok ping 5 nggih. Ping 5 ganti rugi. Sabar ya, Dik, sabar. Nek iki lho. Kurang ajar. Rumini. Piye? Kowe tak kepenakno. Kowe milih kepenak apa rekoso? Najan to kepenak yen kula kok kudu dadi bojone sampeyan. Kula tetep ora sago. Aku kuwi pepatih Gunjung Pura. Kula ngertos. Binangun mung sak kabupaten. Aku ya duduk. Bojoku wis ora ana. Aku duwe anak loro. Engko tak sedulurno karo anakmu. Maaf, lah boten murah. Kula timbang dadi bojone sampeyan. Alu wong nganggur nggih, Bu. Alu wong dadi rondo ya nggih ya. Tak mendrengno. Penggemare aku. Heeh. Alu dadi rondo duwe penggemar Pakde Mandia ya. Anggur ya. Dadi ngono. Pripun? Ger lho. Alah, ora mandi. Ora mandi. Ora mandi. Sing kondo ora mandi sapa? Lho aku iku. Sing kondo ora mandi sapa? Mergo wis ana tetembungan. Apa? Bedah Praja Boyong Putri. Hah? Pilih siji antara loro. Kowe gelem tak mek bojo? Nek ora gelem. Apa anam tak bur? Iku urung wayahe dibur ya. Ya. Anakku isih Urun mawon, Bu. Urun. Kowe ora gelem
gelem? Terus. Sembole anam tak ketok. Ger. Ketoke ate wong Indragas kok. Sikute tak ketok. Kulune tak ketok. Irunge tak iris. Apa arep dimutilasi ya lho. Dia karo ibumu. Bu, kira gelem apa ora yo ya. Yo. Sampe ora gelem kelangan anak lho, Bu. Piye? Ampun Rin, sabar Rin, sabar. Sabar ana watese. Sabar. Kula aturi sabar. Nek ora gelem Malah. anakku dipateni. Nek gelem aku dadi bojone. Ah, Lah, Bu. Heh, kowe nek gelem dadi bupati. Jadi bupati, Bu. ngono Ger. Nek ora gelem, Aja. anam tak ketok dadi 17. Ampun Ger Gusti Pati. Kali ora. Piye Ger? Gelem. Yo wis, timbang aku kelangan anak. Betul. Lho. Kakon mundur. Iya, Bang Sulamu gelem apa ora? Purana mboten, Bu. Mbok timbang kula kelangan anak, rene kula kepepet, kula gelem. Iya. Aku ora seneng temu kepepet. Lah terus Nek kowe yo iya, gelem yo gelem ora ora. Kamu kepepet apa? Eh? ngono Ger. Gelem mboten? Oh nggih Cukup Gusti. ngono sik. Bang Sulan, sing teko. Gusti Pati. Nggih kula gelem dadi bojone sampean. Nggih. Disekseni danyang kene. Nggih. Disekseni danyang kene. Etok-etok enggak. Kok barang. Apa kanggo etok-etok, Bu? Lah piye Ger? Tenanan iki. Tenanan. Nggih. Nggih Kakang. Bang Sulamu. Nggih kula saku dadi bojone sampean. Yo ngene kok makin teratap. Ibu. Sabar Ger, sabar. Kula mesti kalih niku. Wis ora usah wedi Ger. Aku perlu bukti yen nyoto kowe seneng karo aku. Buktine napa? Gusti? Cedak, Terus aku rangkul, terus sayang. Ger, paling-paling ambune rokok Ger. Wis aku sayang lah. Gelem ora? Ngono. Sayang. Nek ora gelem Nek ora gelem. nggih ya. Bu, jenengan Abote ya. Mosok rino-rino nyayang. Ngeten. Terus Sayang. Bu. Masa sampean sayang tenan? etok-etok nggih. Etok-etok. Wis tenan. Iki aja nyawang aku iso. Rong mini. Oh nggih. Dino iki uga kowe tak boyong ing dalam kepatihan. Nggih Kakang. Monggo. Kula ngundang jenengan aku ngono kok. Kang Mas Patih Jaya Wiguna. Kang Mas Patih Jaya Wiguna. Kaya ngono. Kaya muwaku Rama Patih Jaya Wiguna. Kanjeng Rama. Mengko tak sedulurna karo putraku ing dalam kepatihan. Apa? Wis ayo tak boyong. Monggo. Aduh. Nggih, monggo. Ayo nggih. Selesai. Yo wong mau iki. Seneng kan? Ora sacoblak cablek tangan. Arah. Juragan dhewe tabula niku anak. Lumrahe niku kula dikira juga iki mau contoh. Aku rumangsa ora kok lempar. Gandeng diri ya tak tambani. Kuwi kemucing gaene apa? Bersih-bersih. Sapu nggo nyapu. Ya tak lakoni kok. Kula niku nggih seneng nggih seneng. Senenge kula iki dicukupi. Mangan wareg jangan untuk.
ning susah kula. Ajeng mantuk sama lorantuk. Kuli kali anak bojo kula. Wis, nek wis tak opo sebabe kowe bali ra? Omah wis tak cukupi sembarang. Omah wis tak cukupi samu barang wis kok dikirimi. Alhamdulillah matur nuwun ya. Wargamu durung senajan tak cukupi. Kene mati. Nek jan wong lanang ora tanggung jawab. Ngoten lho. Kowe mulia ya ora guna. Kowe jare ning omah bakune mboleh sanggapan kanggo Lur bojomu ya wis ngono. Kowe iki ning omah ora guna. Ning duwite sing guna. Wae kula niki dianggep kal blondo ngomong. Ora mulai anak wong iki sing penting duwite mulai. Ora mulai malah sepet nang kula kok. Bojoku iki nek aku ora ono kowe, Dok. Kaya wong urip ning tengah alas. Sing ora sak grinengan sapa murid ido dadi kabeh. Ning kula aja matur. Ndak ora dadi. Bokon sikon. Ini ora Gini karo Sutesi. Pengarane anak kowe dan. Boten. Bapak ngono. Niku lho, lak jenenge. Masa-masa. Mesen-mesen piye to, Jo? Niku lho. Apa-apa. Oh, klik. Kok malah Carane sopo kae? Bikin rasa lagi kaya anakmu Sutesi, Pak Nek. Oh, bener Pak Sono. Sok ngono dhewe iki latihan. Lagian nyanyi nyandang nang. Terus terus apa ngerti? Wasis goreng mangkon, wasis goreng gede, pur seni. Hei! Sopo ya? Wes lama. Jatone iki yo panjang, Pak Nek. Ngopo kayak ngono kae? Malah musik. Kakang Sundara, sayangku, cintaku, Yo mateni aku wong. kangen karo sampeyan lho Kakang Sundara. Supaya ngono to, Nduk, kok Sundara. Loh, aku kangen lho Kang. Kakang Sundara, ya bagus deh, sayangku, sampeyan mau diajak Kakang. Kok bagus Kakang Sundara. Kakang Sundara. Anake dhewe kok kaya ngono ki Ya piye to, iya. Pak Nek? Bener apa yang dari Jawa? Wah, malah sampe garuk. Esi. Dah. Piye to, Nduk? Kok kaya ngono to, Nduk? Esi. Nah,
benar. Kalau Mas Slamet kok. Pikir patis mari rada putih. Kok Iya toh? Jo, ki bapak. Iki simbol. Yo. Yo. Belum. Banyak iki kok takole aku dadi mantan wis pantes ora ngoten. Lah iya tak nulis kaya itu, Lek. Wayahe ditu niki. Jebule kuwi mau sing tak awet-awet. Sing tak arasi pipine kuwi mau sampean. Dah gelak aku nek kaya ngene. Ya, bidone ya. Jo kok malah nambah Yo senengan kowe dimakmek pipimu karo anak kowe. Kenapa malah tambah kempong kok? Lah tak ambung mau ambune wangi lho. Bareng saiki ambune kok kaya kocakan. Oh, kaya kukuman rek. Aku aja nganggo iki. Nek opo-opo ki ora mung aku yang melu susah. Saya untuk besok pun gini, cak ini. Sip. Wah, Pak. Mau kowe ora kaya papake ndak. Kowe mau pemodalan kaya wong kan dina. Ya. Kowe ora pede dise. Lon. Jangan kita Sebut. Sing edan ben kene. Sing kok sebut bocah lanang jenenge Sundoro. Lekmu aku simbokmu. Pada iki bocah sing lanang. Jane Sundoro kuwi sapa? Lan opo ono sambungane opo karo kowe? Katresnanku, Pak. Ya kowe ketemu ning ndi jeneng wong Krisna kuwi witane srawung kok ngono to, Jo? Ini lho, Pak. Saben dina niku Kakang Sundoro mara ning omah. Ya aku kok weruh. Sampeyan boten wonten ning omah, aku ning omah dhewe kok. Ngono kae cah wedok sukesi. Lah jo Kakang Sundoro ku mara, ana tamu tak yo tak temoni tak buka lawang to, Wedok kok ngono patraku lho. Iki wong sapa ngono kuwi? Tak bukane lawang, Pak. Pipiku diarasi, aku diawet-awet, Pak. Terus Jar tak lebokke ning kamar. Lah, coba dene klubjong ya. Cah wedok lebokno wong lanang nang kamar. lah jarene ngantuk, pengen turu. Sawise entuk lebune ning kamar. Ning kamar, Pak. Aku kok loro. Aku arep pipi. Kiku ki opo? Jo kaya jatah foto ramene iki, Jo. Ada apa, Jo? Ramene ngene kenapa ini? Ramene malah wayangke ra krungu ngomongne. Turun ndok guys, turun ndok. Jane sing kula, Pak. Aku arep ditimpahi aku glundung wilir. Aku wilir, Mbak. Pipi. Luas iku ngrungokke usaha omah padha ngenake kuping. Jebulane kok ngipi. Lah nek kedawa iki ki aku dadi tresno lho, Pak. Ya terus kuwi bocah sapa ngendi anake sapa? Anake Gusti Pate saka Tanjungpura. Hah? Kok kaget ya? Wis kok, ini doro pate tak. Sing kalau mongso ya dipendine dia kok. Nek gayane iki padha karo cebul gayo limpang. Cepat cedak ngene kuwi iki mung anake sak. Mapan ning desa kawruhmu ya ora kaya wong ojo. Pak, awet kula sampun tepaku pati ya, Pak. Pati-pati piye? Kalih Kakang Sundoro, nek mboten kalih Kakang Sundoro, alu wong mati. Ora bobot. Kadang-kadang iki. Ngono lho. Wong lanang liyane ora patut. Mboten. Ayo, Pak, Mbok, golek Kakang Sundoro. Cah wedok kok ngono. Lah sampean kok ora gelem goleki melu aku lho. Aku ngrumasane ora timbang lho. Isi-isine ndak bae wirang. Iki liyane lho. Iki kok wong desa, wong anake
Mbon, ya sampai dia lagi matur jelek dhewe. Nuwun sewu Bapak Resi Maya. Sampun ngantos Bapak Resi menika bebidhong dhateng raos sing manah. Estunipun kula menika rumaos bingung. Kula menika rumaos bingung. Sareng kula raosaken kaya-kaya mboten tinemu ing nalar menika. Saben dinten isinipun kula menika tansah gegladen olahing bilaraga. Mongko menawi kapetang sampun sawetawis dangu anggen kula ngangsu kawara wonten ngarsanipun Bapak Resi Mahaya. Jane niku sing dikarepke niku napa to, Bapak? Kowe takon ta ora le? Nggih. Ngomong-ngomong, Wong gladen terus kok ora ana barbare iki. Piye to, Bapak? sae bos wargane atiku sing duwe anak brojo lan sila. Nggonmu padha gegladen. Kawitan hingga pungasan yole tanpa ana sing duna-duna apik ning mung kurang siji sarate. Lajeng kirangipun menika manggen wonten pundi, Bapak? Kurang siji ilmu. Kirang setunggal ilmu. Ingkang yang kersakaken menika kados pundi to, Bapak? Enteni yole. Nek ana ngepasi dina Sukra manis. Wonten dinten Sukra manis. Ya. Malam Jumat lagi kowe bakal tak wejang ilmu sing sak donya ora ana sing duwe ilmu. Walah. Menapa nggih menika, Bapak? Kula badhe dipun lunturing ilmu, wong sak donya kuwi ora duwe kejawi namung panjenengan. Ya. Lajeng ilmunipun menika menapa, Bapak? Ilmuku sing ampuh kuwi mung loro. Ingkang ampuh namung kalih. Ya. Napa mawon menika, Bapak? Siji Tantrayana, Tantrayana, loro Birawatantra. Birawatantra. Yen kuwi iso nglakoni ilmu kuwi, kowe ora iso mati. Piyuh. Saestu niku, Bapak. Lho piye? Saestu. Wah, Dados menawi kula menika kasembatan kasinungan Jaya Kawijayan ngilmu kekalih kala wau, Iya. kula mboten saged mati, Bapak. Ora iso mati. Ampuh samaraduk. Kaya aku iki ora iso mati. mboten saged. Malaikat njabut nyawa. Nggih. Ora wedi njabut nyawaku. Wah. Apa sebabe? Sebabipun menapa, Bapak? Wedi nak tak tenung. Lha dalah. Malaikat iku saged wedi karo sampean merga wedi nek ditenung. Iya. Walah. Le, Pripun, Bapak?
kowe bakal tak tempelno Kanjeng Pangeran Purbawinata. Kanjeng Pangeran Purbawinata? Ya. Calon sing ora dadi ana ing kraton Kunjung. Lha iku yen kowe tak kandhakno karo Purbawinata, kowe mesti ditampa padha-padha melu mukti ing kraton Kunjung. Menawi ngaten menaka lampah kula menika saged bebantu kan Kanjeng Pangeran Purbawinata. Ing tembe wingkingipun kula saged urip mukti wibawa. Iya. Kalih sampanan sak keluarga kula kados ngaten, Mbok. Merga kuwi tunggal widan lanang. Yen ana bab karo Koteng Purbawinata, kuwi sing sambati dudu sapa-sapa kejaba mung menawi kersanipun Bapa Resi kados ngaten iki. Ing mangkenipun kula tansah nistakaken dawuhipun panjenengan. Kula langsung. Oh, ini lho ana rewe Purbawinata. Guru Reksi Mahaya. Raden Purbawinata. Kok radi sepen. Murid-murid joteng putih mawon. Kabeh kudu nindakno pakaryan piyambak. Lajeng menika sinten satriya sakembaran? Menika seswa kula enggal nami Brojo kalih. Adi Brojo lan Sela. Nggih. Leres Kanjeng Purbawinata. Brojo. Purbawinata. Sela. Bapak Simahaya. Nggih. Ngantos kula tumapak wonten ing Hargobelah. Sepisan kula tuwi kasugenganipun Bapak Simahayana kados pundi. Wah. Kula srawase tetep sarwa kuwarasan. Kados ngaten. Sarwa slamet ora nate lara. Nggih, tinggal gagas lan ingkang monggo kalih guru. Training kula wekdal sapunika sampun kagol manah kula. Boten kelampahan jumeneng Nalendra wonten ing Tunjung Pura. Kapara wekdal sapunika kula badhe nyuwun tulung kaliyan Bapak Resi Mahayana kados pundi kula saged lenggah wonten ing kraton Tunjung Pura. Nggih. Sampeyan tak aturi percaya nggih monggo. Ngoten. Ora percaya nggih monggo. Kula sami dados tiyang niku mboten nate salah. Oh, kula pinados nggih, Kanjeng. Ramun dipun wara-warake. Pilihan ratu kudu ngupasi dina Senin. Nggih. Dicoblos nggih sampeyan dadi ratu, ora dicoblos sampeyan yo dadi ratu. Nek mesti diundur. Ringgel kan sampeyan mboten dadi. Apa wates? Pripun? Niki ana dosa. Monggo iku ngendika Sriwidati Sang Prabu Tejosomo tindak rawuh Hargobelah nggih kudu nganggeng tembang jembok. Oh, nggih. Mangke kula tak kandha kan kadang kula Tejo Kusuma saged lono jumeneng Nalendra wonten ing Tunjung Pura kedah ngangge sarak lan sarana nanem sekar wonten saereng-erenge Hargobelah. Leres. Angin pun sewu. Menawi mangkenipun sampun tumapak wonten Hargobelah. Jalan gesangipun kula borongaken dhumateng sedulur kula Brojo lan Sela kados pundi? Amur matos Brojo Sela sing makarya mugi nyegat kabeh kalih. Oh, Menika leres Kanjeng. kados ngaten guru wedal sak menika kula tak nyuwun pamit nanging kula titip menawi benjang kula kelampah dados Nalendra sedulur kula Brojo lan Sela lan panjenengan pinangka saka guru wonten ing Tunjung Pura. Nggih. Menawi ngaten kula nyuwun pamit sewang-sewang. Kundur.
Sliramu tansah mesem kaporo ana ban pesek lan kabeh anak-anak dore paring panglipur mesti gawe apa ganti menika leres Bapak bisa boten wonten ingkang cimanuk menggalih pinten Mbak inci menawi panjenengan boten bos monggo dipun ganti apa bener Mas dore paring panglipur gawe apa gawe bundarmu kuwi gawe sudah kaya ngono. Pancen sing tak karepe, Mas. Iki ono wigati sing bakal tak wedharke lan bendaramu putri. Gelem sliramu pinario dadi seksi emang. Jadi, inci kula tenane aku ndawuh parang pangandikane Rama Patih Jaya. Supaya aku bisa dadi satya kang utama. Margine utawa dalane aku bisa dadi satya kang utama. Kudu butas ing kawruh sinau ing pamulangan iki ngendika papan duwe ora liya ana ing Pucang Sawit ana ngesane boleh para siswa moja menawi nyateng panjenengan akan dene ora ketemu pancen kaya ngono sawetara sliramu kang tinggal mengkene yen wis buntas ing kawruh tumuli aku bakal bali ke pati menapa dipun keparingaken kula derek panjenengan sinan Mas yen to iki durung tak keparingan yang kok ing mengkono kalon jangan mesti kang besit kaporo bapa siswa moja bisa ngomulan sliramu ya ben kono menan kok sami barang apa wae sliramu bakal tak kanthi nanging saiki tak tinggal sawetara iki cepet Mas menawi ingkang panjenengan kaya ngono lan kabeh kabeh menani bab keselamatan lan kawutuhane bendaramu putri kadang Kyai Sundari tak pasrahke kowe kabeh ingkang atas atas Mas menawi sampun tinggal wonten jin saiki aku kaiji Sundari iki mau lagi padha ngopo Nggih mawon damelangan suka. ngono ya Sek iki ngene Sek Sundari kuwi bakal entuk ibu sambung Romo ki ra bedak praja ning Binangun jadi garwa ing Binangun iki dina tak boyong kula malah wis kagungan putra monggo tak sedulunge karo sliramu ya Kula kegadah ibu sambung. Sing gadah sedulur. seneng to Si mesti kemawon memang itu Supados kula boten kesempatan. iya wis aja kuwatir ngene Yo mesti seneng tapi ya sapa wong sing ora iki kula Mas. Non sewu menika sinten nggih Kang Mas? ya cukup ini Iki dawa katimbalan garwa kula kados. putraku Menika Sundari. Ya. Tepungke yo, Nggih. Aku
diajeng ya tuwa. Boten. Lah murah-murah kok masa diajeng. Iku ya kambon. Sayang. Ora apa-apa. Terus mari iki sebut sampean. Ning lahiran ngono. Ngerti ora? Ngerti ora? Nak tuwa nggih. Nak tuwa pindangan. Oh, udah mati loh. Nak tuwa wis mati. Lah jarak setan kae awet urip. Ayo, udah nih. Wonten mriki, Mon. Kang Mas Patih. Iya, Ibu. Ya. Sing rukun ya. Ditepuke ya diajeng. Aku Sundari. Aku Retnawati Kampung Sundari. Diajeng Retnawati. Ayo Cimon. Nah, gini. Padha nggih. Saya kabeh ditepungno ya. Iki garwaku anyar. Dewi Romini. Apa ta? Apa? Dewi Ibu orang orang ini sih orang ini. Dewi Romini. Oh, iki lampu alam iki. Oh, rada sore sithik ya rada peteng sithik. Ibu, piye nggih? Abdine kathah nggih. Oh, bayi nama. Sitek loro telu papat lima. Nama cinta nama. Lho kok pitu? Sitek loro telu papat lima enam pitu. Sekawan telas sama. Oh iya, wes. Iki bendaramu ya. Mana ana apa-apa nyuwun karo bendaramu ya. Ya, Jen. Niki abdi nggih. Siap dipaten kabeh. Kula perlu kongkonan. Ha iso ora apa-apa iki. Perlu utusan. Iki bocah-bocahmu kabeh kok. Oh, nggih. Ngene do bantah ya. Jeberi siji-siji. Ala boten sami jewer, Mo. Eh? Nek batang mengke dipecat mawon. Aja. Nek dipecat kok dadak nganggo pesangon. Aja pecat kok nek badali bokonge untiri. Niki boten jajan bokong terus dipun. Lah nek ora aku dupono sing bokonge ngandel. Nek kamile bokonge nggih Wis padha rukun. Aku tak netepi kewajiban ana ing kunjung. Nggih, Rama. Ayo basuki ya. Sing rukun pokoke. Ger, yen kaya ngono ya ta, sing rukun marang kandangmu ya adimu Retnawati. Ibu badhe wonten. Ibu arep ngersake siram jamas. Nyuwun dipun cawisaken kembang setamat salon. Treatment teng salon. Cedhak to. Ucaken ya wis ora apa-apa nak rampung ya Ger ya. Delok kas. Engko godhokno banyu ya. Ya. Anget to. Ya panas ndodoli. Wes yo Ger sing rukun ya. Aja kok beda anakku. Nak kowe beda anakku. Boten Ibu. Lho diajeng. Iya. Rene ya.
sampeyan kadang-kadang kados panjenengan kan sinten Kang Mas sinten Kang Bos Kang Mas Sundara. oh Kang Mas Sundara asmanipun Dadi sliramu ra durung mangerteni to. nggih dereng aku rak saged pinanggih Kang kaya ning nyuwun sewu lho Kang Bos Iya Diajeng. iki napa panjenengan menika anggenipun nampi kula kali Kanjeng Ibu menika lair batin Kaya ndadakaken sing kaya ngono to Diajeng. Mestine wae kanggo lair batin kuwi nampa sliramu lan Kanjeng Ibu. Kanthi ikhlas Diajeng. kados ngaten Bisa. yen ngaten tresna lair batin Iya. pawi ngaten yen kula nyuwun menapa kemawon napa Kang Mbok menika purun wujuti Diajeng Retnawati. Waton kang mbok bisa bakal tak wujuti kok Diajeng. oh ngaten Kang Mbok Nyuwun apa? kula dereng gadah sing niku lho sing mentul-mentul Oh, agemane Kang Mbok. Sing mentul-mentul iki. kula ngapel ya Kang Mbok Kangen Kang Mbok kuwi duweni loro cacahe. Siji lan ya Diajeng. lah kok si jinak ta Kang Mbok nek si jinak kok ora kaya antena gila masak aku nyilen mergo aku asline Iya Diajeng. Bakal tak silih, tak ulungke kelawan sliramu kok Diajeng. Iki diagen dhewe. ya diagemke to Kang Oh, Mbok nyuwun diagemke. Ayo, Mbak. Tolong diagemke piye? STOP, tegese stop. Sakjane nyuwun Ape yo? Iki pripun? Aku nek sing ngagemke kowe, engko gatel kabeh. Iya, lenggone lo kaya diparina kok. Mangga mangga. Nek kula malah Kang Mbok sing ngagemke ya Diajeng. Ganteng Dara. Aja. Kersane. Enggak, nek batuke, terus batuke dadi piye Mas? Ditari. Wis Diajeng. Sampun. Alah cantik Ketok ayu ya Dia. Ora apa-apa kok godhe Pak. Kowe iki seneng aku mesti meri karo Mas Rambut. Kasayu Dara. Wis marang Diajeng. Dereng. Lah kok sedurung. Niki proses tunggal. Sang-sangan. Kula ngapel sangsangan panjenengan niki ngapel sekedap mawon Kampung. Diajeng Retnawati. Yen sliramu ngampil apa wae wis tak ulungke. Nanging sing gedhe pangapuramu ya Diajeng. Yen sang-sangan iki ora bisa tak ulungke karo sliramu. Kok ngaten? Mergo iki ngono peparinge Kanjeng Ibu sing wis meleng kelawan kanggo aja nganti ora sapa ragane kamu. Aja kanggo Kula namung ngapel sekedap sangsangan menika. Yen panjenengan saestu tresna kalih kula, kedahipun ora dipun purwaken kanggo Sundari. ora bisa. Boten saged. Kanggo ora bisa ngulungke. Pasang. Mamawa nangis. Mesti ngaku
ilang ayu nih. Ora sida nangis. Ayo, ora usah nangis. Ibu. Ayo napa kok tambah Sundari. yo kene kan mbokmu Sundari ana apa? Nakal. Lho kok iso nakal? Kok iki agmane wis tok nggo kabeh ngene. Aku. Ana apa? Iku mau ature tresno kali kula. Terus ger, terus piye? Lah kula ngapel aku mane. Diparengke. Lah yo rak mesti Kira setunggal ibu. apa? Kok kurang siji. Nah, ngapel niku lho sang-sangan. Oh, kalau. Wis ngene bae, siramu rak wis duwe. Engko nek Kanjeng Rama rawuh, kok dipundhutke sing ora kaya kuwi. Boten. Kula nyuwun sing niku. Apa kalunge kula mawon, Ndara? Lah, cilik. Kenapa niki? Mama. Jaluk kuwi. Niku mawon, Bu. Ngapelke. Sabar, sabar. Ngapelke. Iya, Nger, iya sabar cahayu. Denok debleng. Putrane Ibu Ratini. Ratini. Canus. Sundari, Inci kula. ngene Nger. Anakmu bocah ayu Sundari. Rak tresno to marang Kadang Muretnawati. Yen pancen siramu tresno, gandeng kadangmu iki nangis ya to, rak mesake coba. Hai, Ibu. Oh, nangis luwe teng glewer. Coba ampilana sang-sanganmu, Nger. Nyuwun pangapunten Cici. Kula mboten saged nulungi sang-sang. Apa sebabe kok ora bisa? Awit menika sampun paweline Kanjeng Ibu Suwati ingkang nyebutke ampun ngantos kawal saking Sundari, yen kaya ngono kuwi ra tresno marang aku. Najan to aku ibumu sambung ning aku tresno kawan kowe. Ibumu ra wis ora ana, Sundari. jenengan ampun ngendika patresna lair tumu sing batin kula tresna kaliyan Yen pancen Petrisno marang ibu, aku Rukmini saiki ora kadangmu sing ngambil ning ibu sing ngambil. Ibu, boten saged. Ora bisa ngulungke, ora bisa ngulungke. Ampun ngaten to, Ndara. Sakit. Sampai lho kowe. Sampai lho. Iya. Lah aku ki mau ngampel, aku kira jiluk. Ngampil ku dibalekke wae kok ora ento. Ngampel tak balikke mana? Gara-gara iku lho. Sundari. Ibu. Saklo disetak dia. Ya Allah, bocah kok ayu ning ngene. Ayu. Boten. Bocah ayu Sundari. Wis to saiki ibu ampilana sejelo wae. Piye? Ora bisa. Ibu sing ngambil ora bisa. Ora dia. Endah-endah kowe anake wong bongo. Kowe anake wong modiar. Tak openi, Nak. Ya kok ora nganggep karo ibu kowe.
bakal munggah ana ing kembang prater. Oh kan ibu. Gawuh katinggalan kuwi. Bakal nandur kembang prater. Wonten ing gunung Argo. Gunung Argo ku tak sapane Argo. Nggih. Kok ya aja nganti sekiramu nanu kembang prater kono. Ing dalan kembang sampe kala lho kan. Awit menika sampun dados adatipun wonten ing negari Kaya ngono ya, Nger. Aku mung mangesta. Ya, Nger, aja semua. gawuh katinggalan. Sliramu sewijining pengayoman. Uga diwong kagunan garwa. Muga-muga enggal kagunan garwa ya. Kados mekaten iki. Kaya ngono. Menawi to kados mekaten ing wekdal sak menika iki kula nyuwun pamit kaliyan Kanjeng. Ya tak pamit wis. Kowe ning omah rasane pamit ya. Tenane opo kowe nganti nyandhek aku opo sing mbok partah? Sing tak karepke mung siji. Ya, Aku mung kepengin nyawamu tok olongake kelawan aku. kepengin patiku yen ngono ayo adep ana aku. Lakon dhewe ra nganti. Ayo. Tejo Kusumo serat pikukuh weneh lawan aku. Aku pengen jumeneng ratu ana ing tunjung kula. Surat pikukuh ndak wenehke lawan yen aku temekaning pati. Lho, kowe pengen ngantuk. Nilai duwe panuwun kang tanpa pindhan lawas siram. Wis menehi pitulungan kelawan aku. Mung aku kepen ngerti sapa sak penane kok. Kula. Lho. Paman Patih Jaya Kula sampun supriya lan kadang dalem Purwawinata jalaran. Ingkang mbalui tiang-tiang binangun menika nggih Pangeran Purwawinata. Kagem menika ampun kesesa kondur wonten ing tunjung kula. Monggo kampir wonten ing dalem kepatihan. monggo Paman. Ibu Piti. Aku kesel. Rada suwe ben tekan suruh. Bunda Ibu. Udah. Jenengan Nyai Patih. Nggih, kula Bupati Dewi Rukmini. Niki anak kula, Retnawati. Sing cantik denok debing, aline tiba sedeng. Nggih. Bupati. Nggih. Oh. Putranipun putrane Retnawati. Retnawati. Sing gandhes lho, sing luwes lho. Retnawati. Nggih. Coba sing sarta. Nah, Niki. Ya. Niki abdi teng kepatihan. Nggih. Bupati. Nggih. Kepareng aku Sabtu iki bakal nyepeng ana ing kepatihan. Oh, ngaten. Langsung monggo dereke njer. Loh, no.
ngerteni. Sapa sak tenan iku? Coba ngaku bloko. Sapa kang dadi aranmu? Sundari. Dari tenan aku wis mangerteni. Yen to Sundari putrane Paman Patih Jaya ora sandadak was lan semelang Sundari. Ing papan kene ingsun bakal kandha bloko klawasiramu. Yen to ingsun anggadhe rasa tresna klawasiramu, kepengin Sundari pinangka dadi garwa prameswar. Saestu Gusti. Kanggo tandha bukti. Sesupe tandha bukti katresnanku klawasiramu Sundari. Saestu panjenengan menika lair batin tresna. Lair batin aku tresna kelawanku. Matur nuwun. Aku mengko bakal nglamar kowe Sundari. Iki mesti nyolong. Wah, bener kira tapa asmane Sinuwun Prabu. Sapa nggih? Sapa nggih? Ya, bener. Ah. Ngono kuwe maling. Ya, Bu. Sundari nyolong ali-ali, Kang. Ini sapa? Iki Anjing pangeran Kanjeng Pangeran Tejo Kusuma. Welo. Kula Sundari Kang Mas Kadang Panjenengan. Piye? Kowe ngaku kadang Sundari kawahanan ora kok. Panjenengan pambang kula ngajar pawukan iki ngaku gawer kula wae. Menawi pawesti mangke nganti cacat gedene mangke sinyalangan nggih jenengan. Kene menapa? Dadak kula Niku kadang panjenengan piyambak. sinten ingkang percaya Bapak Resi? Kadang kula mapan ing Kepatihan Taman Sari, sandang penganggone boten rompang-ramping kados kadet. Estu niku kadang panjenengan. Kok mawon sampun ingkang kadang menika. Kang Mas Sundari. Estunipun kula pun Sundari kadang panjenengan piyambak Kang Mas. Kula ngagem sandang panganggo kados ngaten awet tumindakipun Kanjeng Ibu Rukmini kaliyan Diajeng Retnowati Kang Mas. Rukmini lan Retnowati. Yen kaya ngono sliramu kadangku Sundari. Yang to kahananmu kaya ngene ya ya. Jika masa pentinten kula tansah dipun pimoho. Sampun cekara suci. Nah, dunungipun lepat menika tenanipun Kakek Semar jalaran kekadang Joko wontenipun namung dipundak siya dipun kiloro. Sundari! Sundari anakku.
Kowe arep belani anakmu adimu Sundari? Mergo dhewe ngelingsen mo asline tak jus Gusti Patih. Monggo. Racut bromandianipun. Lah kok badhe mentala miloran mejengken. menika sampun damel kuceming asma kula. Perkawisipun. Nyolong agemanipun Sang Prabu Teja Kusuma. Rikala semanten kula ampiri keteng kepatihan, jebul kok nesta tumindake. Ingkang ngendika ngaten sinten? Nggih bojo kula Rukmini kalih anak kula Kwalon. Kula tak takon. Niku sadèrèngipun punyang garwa garwanipun sinten? Saking Binangun Ingkang bejahi kakung sinten? kula. Bedhipun ngentek atenipun gawe Widyadaya ngantos mentala dhateng ingkang putra kekalih. Niku badhe menes wirangipun ingkang garwa nalika panjenengan bejahi Gusti. Dipun penggalih dipun penggalih kanthi ninging cipta. Ingkang dados parang menika kadang kula Sundari. Sundari. Bener kowe nyolong apa ora? Mboten, Mo. Nanging ngendikane ibumu kowe sing nyolong. Kula dipun paringi kaliyan Sinuwun Prabu Teja Kusuma. Dadi kowe ora nyolong diparingi Sang Prabu Teja Kusuma. Paman Patih Sewu. Sang Prabu. Sundari menika mboten lepat. Menawi to Sundari mboten nyidra sesupe kula peparing sesupe kalih Sundari, awit kula menika anggadhahi raos tresna kalih Sundari. Monggo panjenengan kula atur remut. Kenging menapa Sundari uripe ngantos kedarang-darang kados katon. Awit saking tumindak lan pakarti garwa sambung panjenengan. Dengarkan lurus pangadilanipun Bapak Soko Jati. Nek ora aku kapusan, keparat. Oh. Rukmini lan Nosari. Kowe kangen karo aku yo kangen karo. Saiki malah disekseni Sang Prabu Teja Kusuma. Kaya ana Bapak Soko Jati. Kaya anakku Sundara. Rawong gandeng kok plak-plak. Aku kuwatir nek kowe karo Sundara ketularan gatele ya. Iki ngene, engko ana hadiah utawa nugroho kanggo kowe. Uger kowe omong jujur. Engko mesti bakal tawani hadiah. Kira-kira Sundari kuwi nyolong ali-aline Sang Prabu tenan apa ora? Dadi ora. Gawe-gawemu. Wis tenan. Hadiah jane ape tak pateni nek ra mentolo. Pun aku pateni mawon. Kowe nek tak pateni ndang omah. Pun Sang Prabu. Aduh, pateni loro. Rasa penjara, Bu. Nggih. Padhe nyelok sawetawis. Nggih, kados kula niku ngepasi mangke Sundara mergo kula niku mau beranak kula. Mergo anak kula niku kedan kalih Sundara. Kados mekaten. Ngaten nggih Gusti Patih. Nggih. Iki tak kados pundi yen murid kula. Kula niku anak wadon ingkang nyai. Anak wadon kula niku kedanan putra penjenengan. Oh, dados menika. Sundara, piye kowe seneng apa ora? Kula tresna. Oh, ya wis nek pancen seneng, monggo bebarengan karo Sinun Prabu Teja Kusuma. Ya. Kowe sing masak karo sing ngepel. Paman Jaya. Sinun. Nyelagenge panuwun Demak panjenengan. Gandeng panjenengan ing medal sak menika sampun rahmetaken dhumateng raga lan jiwa kula. Ageng lelabuhan panjenengan pramila ing medal sak menika putra panjenengan pun Sundara badhe kula wisuda pinangka pepatih kula. Matur nuwun.
kula bisa menurjotana. Kula ikhlas. Pramila sekathahing kaluputan monggo kapendhep ing guling pangapura mugi-mugi saged pepelahe kowe karajan lan kasantosan. Awake dhewe matur nuwun karo keluarga ana ing Desa Ngerang sampun nimbali pagelaran Sandiwara Ketoprak Siswa Budaya. Sasampunipun rawuhake pagelaran Sandiwara Ketoprak Siswa Budaya kaparingana sehat walafiat, rejeki ingkang kathah, adoh saka ing bilahi, cedhak ing rejeki, rahayu rahayu.